Mas, yang bisa kabar monitor kita takziah Ibu Sri Purwani Dirjo Sumarta ya. Ibu Mertua Pak Wardan. Bu, ini yang meninggal siapa, Bu? Apanya Pak Wardan? Ibu Mertua Pak Wardani. Siap. Yang meninggal Ibu Mertua Pak Wardani ya. Tahun ini malam itu untuk kalau untuk bergerak lagi menurut itu menurut kalau bergerak lagi panten kalau dibagi kerasakan itu pasamuan lami itu meradius waktu kaji menikah rumah sepon bening hitungipun amarto aku amung kumandiriku undikang nasi inanti untusti lan hitung tuntasan kita hitungi tetes wayah hitung kaya kata ingang tetes satoro medis sampun sampun kalau ingkang pungkasan nalika badhe ngidongaken menika kula nggih matur. Kados pundi para putra kalangan sedaya lajeng pinampi saged mitung kagem menawi Gusti tumenang lan kor ing sakmene. Kaliyan pangandikanipun Gusti mugi menika sak prakara wis bak sumun marang Sang Dewa. Menikah pagi anggeliku sampun nyuwun wonten ngapa boten namung setunggal dinten kali dinten menikah perkawis ingkang dipun suwun ngantos aku tindakan selesai boten pangumani boten nikah mikir yakin ini Gusti menika badhe maneh yaiku kang kepingin muga bisa manggon ing padhalemaning Sang Dewa ing salawasipun nyawang kadharmaning Sang Dewa sinten dipunsuwun tang kendhat kasuwun wonten ing ayat menika lan kebabar wonten ing sugengipun suwar ingkang sepisan manggon ana ing padhalemaning Sang Dewa mbabaraken kasetyan dhateng Gustinipun anggenipun nuntun para putra lan tentu kasetyanipun menika sineng kuyung dening pasamuan ing GKJ Karangdawa wirunganipun dening Bapak Pendeta Raditya Wisnu Pratama lan Ibu Pendeta Rohani kataken iki prakatane pasamuan anggenipun setya lan ngati suwargi sedih lan ing samangke tentu suwargi ini sampun wonten ing padhalemaning Sang Dewa kasetyan menika kabutaken tumrap kita agami menapa kemawon mangke wonten ing padhalemaning Sang Dewa kaping kalihipun nekseni kaendhaning pakaryanipun Gusti nekseni para putra wayah ingkang kebak katresna para putra ayah para putra mirungganipun ingkang kala wau dening sulih sariraning brayar ingkang putri-putri menika dipun sebat Mbah Ayu mugi-mugi kang kakung boten meri kula sebat kemawon Mas Bagus kala wau ingkang dipun sebat Mbah Ayu Lestiyowati Silandayani
Mbak Ayu Sri Wihartati, Mbak Ayu Lestiyawati Sri Rahayu Ningsih, Mbak Ayu Lestiyawati Sri Jahan Ningsih. Assalamualaikum Mas Bagus Agung Nugroho lan Mas Bagus Gatot Budi Nugroho. Supados simbah. Menawa Mbak Ayu mangke Bu Lestiyawati, Bu Lestiyawati Sri Rahayu Ningsih ingkang misah-misah. Wardani malih pun sepah Mbak Ayu. Tetes kados pundi pancen migatosaken mboten ing babakan nami sebatan angin Ayu lan Bagus sing para putra menika kebabar saking menapa ingkang katindakaken. Katipik samangke para tangga tepale iki tepangan babagan menapa kemawon sami mratelakaken katresnanipun. Kados pundi anggen kita sami nak seni lan suwargi nak seni kaendahan patang yang kudus ini wonten dalem ngriki wonten ing berniat sana situ boten wonten nika wonten ing ngobeni ibu ngatos sangen dosa langin sampun nampi remisi ditunggal kok remisi amargi sampun luar saking dunya menika sampun nderek Gusti kanthi kepahitan. Pramila semoga kita para sanggra sungkawa tinarsan kami kita sewang-sewang kita dimasrahaken sedayanipun wonten ngarsanipun Gusti tansah kita rasaken lan ugi kanthi kapitadosan uning meditasi menika ugi saged kita rasaken tumrap proyek ingkang kira ugi saged nglajengaken. Amin. Yeah.
Paduka. Eyang Sri Murwani Tirjo Sumarto sampun kawangan kori swarga ingkang nama. Sampun derek paduka awit wontening kesangipun babar kasetyan nekseni pakaryan-pakaryan paduka ingkang indah sehening anggenipun ngadepi lelampahan maneka warna nunggil lan nuntun para anak peparing paduka lan samangki malahan samun nampi putu buyut ingkang kathah. Matur nuwun Gusti paduka nuntun upacara pangrukti sadayanipun swargi wonten ing griya kita menika. Salajengipun kawula badhe ngrukti sadayanipun swargi wonten ing pangremon ingkang pungkas. Kawula nyuwun pangapunten. Kawula nyuwun pangapunten menawi salebetipun kawula ngawontenaken upacara wonten ing griya kita menika. Sumulat dosa dening kalepatane kawula. Salajengipun dhumateng Gusti para pelayan paduka berkahi saya kang tasih badhe nyarengi ngurti wonten ing papan palerman kang pungkasan menapa dene ingkang badhe sami wangsul wonten ing papan gunungipun piyambak-piyambak paduka tunggil paduka berkahi saya kang celak menapa dene ingkang tebih mugi tansah pinanggih wonten ing kesarasan wonten ing katentreman nglajengaken gesang kanthi tansah sumindhi dhateng paduka tinalesan agaminipun sowan-sowan. Kawula aturaken dhumateng Gusti pandonga panuwun syukur sopanyunan menika wonten ngarsa paduka tinalesan Gusti Yesus Kristus. Amin. Rayat ingkang katembe nandhang sisa semrambahipun para pelayat matur nuwun awit panyuwunipun ing semanten nyuwun pangapunten menawi salebetipun kula lelapis wonten perkawis ingkang kirang dadosaken sarjining penggalih. Ibu Sri Murwani panjenengan Bapak Pendeta selanjutipun nggih menika adicara tatap pasuryan ngawiningani sadinanipun sawangi Ibu Sri Murwani Tirjo Sumarto panon mebet wonten ing griya Gamari dipun sampurkasan parno sumpet pun tata pasurya menopo ini Bapak Edi Gianto parno menutup Edi menopo RT Kawan Mulas Kawan Mulas parno Layu mugi
Selamat jalan Ibu Sri Murwani Dirjo Sumarto Langgeng. Selamat jalan Ibu Murwan di keluarga ini.